Ya Allah ya Rabbi kula tulung-tulung agung wau mudhun king napa nu becak lajeng mlebu teng ngajengan mriku tekon lho ki kirun to ki kirun nggih aku lah kok enten sing takon apa ora duwe TV aku pripun lah bagio kolek ndi bagio kolek ndi terpaksa saya menjawab wong ditanya nggih kula wangsuli Pak Bak sampun boten wonten Pak Kolek sampun meninggal nyuwun pangapuntenipun nggih ngono ki mbok ya naur nggih Pak Kirun innalillahi ora kok noleh karo nyawang aku ngalih batene po lah kowe kok urung ngono piye rapo enak lho ngono kuwi nggih wis tenan batin noleh karo aku lah kowe kok urung kira-kira ngono ha mau disehat-sehatke to Bang sehat pokoknya tetep sehat umur kula wis widak kok nggih jaba mriki kula jek umur 20 tahun terus umur pira mubeng 3